Takir ki ndoke siji. Lah ndokmu, Ndokku loro. Takir. Loro iki iso to. Oh, nek iso dikukur emu enak. lah aja. Ping telu. Oh iya. Lah. Mbak dicopot kan lho Mbak ben ketok gila-gila ngene kan. Pik lah kaya. Menika menawi ngersakaken giok. Kaya arep nganyang melon. Upama ambune kaya ngene to. Lah iya saya lho. Ye. Nesu. Lho. Kok nesu ta kowe iki? Kowe iki kudune seneng, kudune bangga. Kene lho,
Ya ancur. Kok iso malah nesu-nesu iki lho. Karo nesu piye? Ora nesu piye ta wong kanca-kanca iki seneng nabuhi kowe kok malah kowe nesu. Ora kok arep nabuhi seneng ora. Lah apa? Arep mateni aku. Lah kok iso arep mateni kowe iki lho. Wong ronggongan wis mengkeh-mengkeh sampai 5 iki. Lah kowe kan kudune ya seneng wong ditambahi lho. Wong mangan sithik ditambahi seneng. Duwe sithik tambahi seneng. Lah kowe joget sithik tambahi kan kudune ya seneng kowe iki. Ya ndang bongko kuwi kok. Kok ndang bongko. Ayo njaluk ngapura karo kanca-kanca. Kanca-kanca. Ngapura nggih. Ada somo ngono lho model. Wah, ayo kene mundur kene. Aimu. Wong nesu wong njaluk ngapura kok ngelokne iki lho. Nek njaluk ngapura ya njaluk ngapura ora oleh nesu. Inauloha Ma'asabirin. wong sabar. Ditresnani Gusti Allah. Gini ya paham ngono lho kowe. Paham ngene. Ora oleh nesu. Ora wis. Nggih. Wilujeng dalu bocange. Wilujeng dalu Cak Yuda. Alhamdulillah wa syukurillah Inggih. punika saged kepanggih wonten ing desa ingkang tangine awan Kok iso? Karipan. Koripan. Oh Koripan. Koripan. Alhamdulillah langsung mapan sowan wonten dalemipun pangarsane langsung. Nggih. Langsung wonten ing Songsong Agung wonten ing desa Koripan. Koripan. Inggih panjenengane Bapak Kepala Desa inggih Mbah Lurah Notol. Suyono. Alah Suyono niku wis gak sing kenal pokoke Notol niku lurah paling ses sak Kecamatan Bungkal. Estu Pak ajan. Suyono alias Mbah Notol Nggih. none gak apa-apa towe iki lho. Sing dadi perkara. Nggih, tapi nggih alhamdulillah wa syukurillah pangapunten sanget kala wau ora dirandang. Nggih. Pripun transite teng webeh. Kilen mriko. Ah niku teng ajeng gene Mas Imam Pulo mantune Bu Asini niku. Wih jajanane metu kabeh roti, Rudul. aqua. Alah tak kira lak disugone bae kon tuku. Tapi iki mboten masalah. Alhamdulillah saged sowan teng dalemipun Bapak Suyono. Pak Suyono. Ingkang pundi to Mas? Lah menika? Suyono niku. Nggih menika ingkang sebelah menika. Oh yang sebelah menika. Leres, Wah nggih. wah asma kinarya Japa? Suyono. Su iki tegese sugih bondo donya ora dienggo dhewe tapi dimanfaatne kanggo kabeh para wargane. Ah, leres. Iya. Ya. Ya iki kepala desa sing kena kanggo patuladan kanggo keluarga lan para wargane. Lho Mbak Lurah, nggih tulodo lho sesuk iki. Abot iki. No. Nata bale wisma, nata keluarga, nata masyarakat dilandasi welas asih lan kebak tresnan. Mbah Suyono, lurah nggon kowe kula terjemahne sae ngeten iki. Medun kula diamplopi sak yuta. Wah. Asline Mbah Koripan ya mbuh malah ya. Niki wau sik sore mun teko. Lah pripun? Sapa masidane pelawake? Cak Yuda karo Cak Trondol. Mondol Mbah aku ngono. Trondol. Niki namine Cak Notol. Sampe Cak niru Cak Dobel. Cak Mondol. Mondol. Iki sampean tak dereng pirsa to Cak Mondol niku sinten? Dereng Cak sejatine Mondol sinten? niku asline adalah seorang CEO yang lagi menyamar Iya. sebagai seorang dagelan. Ini adalah CEO PT Laguna. Wah. Bergerak dalam bidang tusuk gigi. Mosok bidangnya tusuk gigi. Niki Mas Mondol. Nggih. Alhamdulillah iso sowan neteng dalemipun Bapak Suyono. Nggih. Anggenipun panjenengane netepi darmaning Sepuh. sepuh. Darmane wong tua wonten telu.
Napa mawon? Paring asma sing apik kanggo Nggih. putrane, sing Leres. loro minterke utawa nyekolahne, Nggih. sing nomor 3 nikahke lamun wis dewasa. Dewasa. Pun sah anggenipun dados tiyang sepuh netepi Nggih. darmane wong tua telune wis diatur. Lunas wajibe Cak Yuda. Lunas, wah sak wernane hiburan tontonan niki lho diundang kabeh Nggih kok Pak jan Siono. ndak umum. Tayub ora trima sedina sewengi urung campur sari. Campur sari. Karo Mbah Notol nek karo aku ta ya kanca kentel tenan. tenan. Masa ta? Lho kanca ngene to. Ha ngene lho. Masa iya Alah biyen tapi Biyen niku. nalika nom-nomane Saniki pun ngeten. Alhamdulillah. Nggih mun ngeten. Lho anu salat Ember maksudnya kan. malah nemen sama niku kok. Mboten Pak Suyono niku kagem contoh anak putu, kagem contoh sedaya para warga netepi darmaning sepuh namung nderek ndedonga. Mugi-mugi anggenipun mangun samadyaning bebrayan agung panjenengane Mas Hafid kalian Mbak Afin dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Allahumma Amin. pikantuk momongan soleh-solehah. Allahumma Amin. gunani tumrap nusa bangsa lan agama. Allahumma Amin. iki lho kanthi barokallahu laka wa baraka alaika wa jabah bainakum fil khair. Mugi-mugi rumah tanggane kebak barokah lan dicedhake marang wong-wong kang sing apik utawa sing becik. Amin. Iki sing penting Mas Mandel ya ta. iya sing penting ndongakne manten iki ngono kuwi Tapi apa ya iso ndonga kaya aku ngene iki? ya iso nyapo aku basa Arab ngono iki to Heeh. mbok kira aku ora iso kok Wong kowe ya kembarane Pak Lurah ya. iya kowe Jenenge ya meh padha lho. Pak Lurah Pak sapa mau? Pak Notol Lah kowe nondol ya meh padha ngono lho jane. Berarti ya iso kowe iso tutur-tutur kanggo temanten kok ora awake dhewe iki ngguroni ora, Ya. nek awake dhewe iki sharing, apa to awake dhewe iki melu ndonga kanggo temanten saklorone, ora ana lupute ya ta? ora wong Ayo coba kowe ndonga kanggo temanten Mas Hafid karo Mbak iki Alvin, Mbak Nasya. Nasya Heeh. mugi-mugi teman-teman kalih kula dongaaken Bismillahirrahmanirrahim Bismika Allahumma ahya wa bismika Weh. amut Iki lho ki cangkem apa to jane? Heh Mas, Ponorogo lho. Pono ki ngerti raga ki apa? Awak. Mulat sarira hang rasa wani ngerti ning awake dhewe gundange para alim ulama, gedunge para kiai lho. Kowe kok iso ngucapmu tembung ndonga kok bleset lho. lha saiki padha basa Arabe kaya awakmu Piye jajal alon atau piye leh ndonga ki lho? rungokno to Bismillahirrahmanirrahim Bismika Allahumma ahya wa bismika amut He cah kucluk, cah gendeng, cah bekok. Kuwi ngono donga kanggo turu. Ya ampun, donga kanggo turu. bocah gendeng, bocah kucluk, bocah pekok manten nek randang turu kapan metenge Wah, wis bleset, wis ngeten iki, wah. Jurusane masa menggok lho. Urusane kok mrono ya pancen bener pangajape wong tua, pangajape pini sepuh ki ndang bisa ngomong putu. Leres. Putra temanten sakloron ndang oleh golek kencana sing bangkit tata Tata jalma. jalma. Putra sing soleh lan putri sing Solihah. solehah. Kuwi wis pangajape wong sepuh, tapi ya ora kaya ngono. Rumah tangga supaya rumah tanggane sakinah mawaddah lan warahmah kuwi landhesono kanthi tresno asih lan kebak kawelasan. Paling ora kan kowe ya iso menehi conto to. Wong nek omah-omah ki kudu piye? Lah keluargane Mbah Lurah kan ben piye ngono. ya ben ngono ae Piye to ki? Enggak maksudnya keluargane Mbah Lurah ya ono ki lho ben maju dikapakne. disuruh Wah, lah. Waplak besar niku. lah ben maju kok Tegese kan kowe ya duwe pituwah-pituwah utawa pitutur lah. Mas ya dikaya ngapa ala tanpa rupa kan panjenengan mboten pirsa to. Mas Mondol menika sejatine sinten? Sinten Pak Yuda? Asma kinarya Japa. Nek kula Yuda, yu menika Rahayuda menika Widodo. Mugi paring karahayon lan Kawidadan. keselamatan keluargane Bapak Suyono. Suyono. Lah menika Mondol. Pripun, pripun, pripun? mondol Ada artinya. ada artinya Mo. mo kuwi 5 Ndol ndol kuwi 1
Oh galak ndel kae siji ya. Oh siji. iya iya. Mo kuwi 5. ndel kuwi siji yang artinya wong urip ning alam donya kuwi aja nganti 5 wektu salat 5 wektu. lho kok aja nganti salat 5 wektu piye to? Aja nganti lali salat 5 wektu. Oh. Mo kuwi kudu nindake salat 5 wektu. Lan ndel Kuwi siji. apa kuwi sing dikarepno Ya mung siji? siji sing disembah Allah Subhanahu wa taala. Ya. Ket baru umroh iki mletik tenan iki. Tenan lho niki bar tahalul niki. Mulai saka umroh menika aja dicukur niki bar tahayul niki. Tahalul. Tahajul. Nganti kaya giok ribuan tahun lho. Lah nggih sae lho. Berkilau. Saipun nuwun sewu lho nggih. Malah nyolot banter. Ben ora patiya lho saiki lah kok. Lah ya. Gethuk asale saka tela andasku remuk kiko bayaran piro Sing arep bayar ki lho sapa kok iso. urung cetha Wong ki nek pengen bayaran, wong nek pengen opah kudu gembregah. Betul. Ah, paling ora awakmu ditutur to, tutur sembur kanggo temantene. Nasihat. Nasihat. Nah, manten ki kudu piye? Yes. Kene ae lak tapuk bisa engko. Ben Yo. maju disuruh. ya ora jenenge awake dhewe iki rasah nuturi wong Pak Yono kuwi wis menehi conto. Lah kok iso? Pas duwe gawe mantenan iki wis ngewehi conto. Contone. Nyenekno adat adat Jawa. Heeh. Jenenge kuwi wilujengan Utawa slamet. utawa selamatan utawa bancaan. Lah karepmu Karepe kuwi nggo nyontoni nggo temanten sak klorone. dadi sakjroning wilujengan, sakjroning slametan, sakjroning bancaan kuwi ternyata enek maknane. Enek maknane. Kanggo nuturi. Kanggo nuturi temanten sak klorone. Kamangka sajroning bancaan kae ana buceng, Ya. ana tumpeng, Ya. ana panggang, Heeh. ana kulup. Kulup Lho kae nek karepe. enek karepe. Wah nyuwun pangapunten lho. Nggih. Mumpung menika wedalipun wedal sae pas 15 purnama. Purnama. Kersanipun pukulun Bathara Mandal medharaken bab punika. Nggih. Ala ustaz Aku dadi ngondol. dewa. Wah, pripun kowe kok iso ngomong nek sakjroning bancaan ana maksude ana karepe. Enek karepe Ana kabeh. buceng, tumpeng, panggang, kulup. Kabeh kuwi enek artine. Sing pertama buceng. Buceng. Manten lanang nek arep mlebu kudu sing kenceng. Ah, iki. Iki bahaya lho iki. Bleset. Nah iki lambemu lho kok mesti kaya ngene iki lho jane lambe apa iki? Kok mesti kaya ngene iki lho jane Sik to. lambe apa? Hi ngono lho. Sik to. Apa? Kowe iki aja tambah solo dhisik. Salah tampa kok tampah solo piye? Aja salah tampa dhisik. Kok iso ki lho? Maksude Manten anyar nek arep mlebu kudu sing kenceng. kuwi maksude apa? Maksude manten lanang kuwi nek arep mlebu ning rumah tangga kudu sing kenceng pikirane, kenceng tekate. Aja Wah, nganti iya. Apik ragu-ragu. tenan tenan. tenan jalma limpat seprapat tamat bathok bolu isi nduk iki jane. Isi madu. Madu Madune ceblok ning dundutan ketok reget. ketok leh kiri. Kuwi buceng, sakbare buceng ana meneh Tumpeng. Manten lanang nek arep metu kudu sing mempeng. Wah, iki. Arahe niki lho Mas kok mesti parek. Lah nggih lho kok ya mesti minggok lho. Ngeres wiki. Kita bareng lungguh wedi gitu. Ngeres gitu. Lah nek metu kudu sing mempeng iki maksude Sing artine manten lanang nek arep metu golek rejeki, metu golek pangupa jiwa, kudu sing mempeng. Aja mung turu ning omah. Edan Mas Mondol bucange. Lah nggih lho. Kok iso kaya ngono to? Tenan kula ya gumun kok. Kula percaya, kula nyekseni piyambak panci Mas Mondol iki anggere jam 12 munggah, uteke encer. Weh. Saking encere ndek iki metu kok kuping bareng ndel. Mosok ya metu Penyakit kuwi kuping. malah nggak ya. Penyakit kuwi. Kuwi bab tumpeng. Saiki sing nomor 3 panggang. Apakah artinya Panggang. Manten lanang nek wis numpang ndang dibenggang. Weh. Iki wes. Tuapu lho kok.
tontonan bisa kanggo tuntunan sing kebatatanan. Wayang kulit ki budaya adiluhung lho, tinggalane para wali, para alim ulama lho. Nek lambemu clemang-clemong omonganmu parake wis menjurus ke hal-hal yang tidak positif kuwi parai jatuh harga diri sebagai seniman. Nggih to, Mas? Lah nggih to. Yo kowe kuwi yo. Sing ngresi kowe kuwi lho. Yo kowe kuwi wong ora ngerti Lah kok iso panggang kuwi apa? nek mantel lanang nek wis numpang ndang dibenggang. Lah kuwi apa? Perang ngeres ngono kuwi. Maksudnya Mas, Apa? maksudnya manten kini wis bar dadi manten. Aja arep numpang ning wong tuwa, ndang duwe anggit, duwe pikiran benggang pengen omah-omah dhewe. Yang artinya mandiri. Blok. Iya Mas. Ora ngira lho. Ganteng oleh we, tapi Ayo, apa? pekok lho. Yo ternyata wis ngeten lho. Ah CEO kok ya. Dadi panggang ki nek numpang dadi Dadi benggang benggang. bisa omah-omah dhewe, Dhewe. bisa mandiri. Mandiri. Malah ki mang Pak Yono wis WA karo aku. Piye? Pripun? Ora ujar, ora kaul, ora sah ngenteni sesuk, ngenteni esuk mben bar duwe gawe gletak, omah ngarep arep dipasrahne karo mantene. Alhamdulillah. Manten sedina entuk omah ngarep. Omah ngarep. Wah. Omah ngarep sing ndi? Bagi terapi. Oh, Bar ngewangi bayari. pon bayari terop. Ya ora kok Pak Suyono wong Sembodo kok Oh. ning gone panggang. Panggang. Terus sing terakhir kulup. Kulup. Manten lanang nek wis kaku ndang dicelup. Ngono nek to, ngono nek to. Mrono nek to parakmu. Nek kaku kok iso ndang dicelup ki lho. Hi, lambene ki lho kok mesti kebak wiso cangkemmu ki. Kok bisa? Kula Lah omonganmu kok mesti ngono nek kaku ndang dicelup ki maksude apa? maksude wong lanang iso enek sing wateke kaku. Panas atine. Betul. Dadi wong wedok kudu iso dadi banyu, ndang dicelup ning banyu ben ora panas atine, ben ora sida gegeran. Nek sing lanang kaku, Kaku. sing wedok ndang kudu siapne banyu Banyu. supaya ndang Siram, dicelup. Lah, nek gak ndang disiapno banyu, biasane manten lanang kuwi nyelup ning daerah liya ngono. Nah, kuwi malah kowe nemen malah ning Dung Banteng. Wis tutup. Wong kok iso ya ora ngono. Kuwi pitutur ra ketang saklimah kanggo temanten. Iya. Kamangka nek temanten kuwi nulat cara lelakon ketoprak sing wis kebungkur ana critane Panji Asmara Panji Bangun, Asmara Bangun. Dewi Sekartaji. Manten wedok ki bawate Dewi Sekartaji. Dewi kuwi kembang, Dewi kuwi wedok, Sekar kuwi kembang, Kembang. Taji kuwi entuk. Dadi manten wedok kuwi wong wedok sing wayahe Dientup. sing lanang Panji Asmara Bangun. Panji kuwi pusaka, Asmara kuwi seneng, Bangun kuwi tangi. Dadi manten lanang duwe pusaka. Sing siap nggo ngentup. Senengane tangi. Lah nek wis tangi Nek dienggo apa? Dinggo ngentup. Ngentup sapa? Ngentup manten ning. Manten wedok. Lah, berarti kan wis awake dhewe nglesakna anane pitutur, awake dhewe tetembangan diaturke kanggo para sing kepareng pinarak lenggah, mumpung disiapne lho Widowati sing sakmono akeh. Jian. Ses kabeh niki ta. Tur iki pilihane Pak Suyono kabeh. Nggih, Pokok Pak. sing gak iso nayup. Minggat. Oh, sing gak iso nayup Ot-ot. Odor pokoke, odor. ambek odol. Kowe diwenangake milih sing ndi jajal aja cengengesan lho dagelan kok iso. Sing cengengesan sapa? Iki lho ndang cacek-cacek kowe goblok ora. Milih iki aku. Kuwi aja mbok sing iki lho sebelah kene karo tekan kene. Senenganmu kok iso milih sing piye? Lah sing sing kotot lho. Yo aja yo ae kok iso. Beliau iki sing ngesuwi kok ya. Sulis Eva. Lah kan yo diurut kok ini terus kene kan yo kena. Pertama yo ngingeti kene sik termak sret, pindah ning Mbak Sulis. Wah, Ranggono cacah wonten 6 nggih Mas. 6 menika tak itu. Kowe milih salah satu, salah siji sing mbok pilih sing dia coba. Milih salah minggu Mbak Sulis. Weh, duduk.
Kari-kari dhewe wong nglokor. Wah, keri-keri yo kasete rada blundhet ngono lho. Sinden pagebluk. Wah, Mas Mondol awake dhewe ratri iki kaya dene kejugrukan Gunung Sarikaloberan Segara Madu. Ketemu karo Wanudi ayo rupane branyak pasemone kulit kuning ngemu gering pengawak menjangan ketawang boyo mawa teja ngemu sudama mila datar nama wungkal yen Tinandra Pasuryani kurang condra luwih warna prasasat widodari Ngejawantah. Apa iso kowe kaya aku mau? Nata basa lan lho. Dikira ora iso noprak wae. Lho, ayo coba lah nek iso. Yayi, Wah, edan. yayi garwane wong akeh yayi. Garwane Kakang. Kok iso garwane wong akeh sapa ae? Ya Pak Yono barang kae. Iya. Ora iso. Garwanipun Kakang ngono lho. Garwanipun Kakang ngono lho karepku. Yayi, yayi garipun Kakang yayi. Iki sampean sebagai apa? Aku sebagai apa? Lho gawe lakon iki mau. Lakon Lah jare sampean mau iki Dewi Sekartaji, awakmu dadi Panji Tengkorak. Panji Asmara Bangun. Panji Asmara Bangunan. Lho, Ranggonan. Batang, bangun. Panji Asmara Bangun. Iki blangkonmu mau kok terus gak enak ngono. Lho karo cacah dipek. Lah kok kembar karo naga. Pelecehan cacah iki. Dikira ndasku kaya naga. Ayo diagem blangane dipundhut ae cah bagus wong kok iso. Malah. Oke, ayo disembah sik ping 3, sembah ping 3. Kowe nek karo sing negone kudu nyembah karo reca meneng ae. Reca pendung. Ya gem blangkone sing apik. Sik nuwun sewu ben ora mlesam-mlese. Iki lha apik. Isa kaya Puntadewa ngono ta. Kaya Puntadewa. Yayi Werkudara. Yayi. Yayi. Mara gage caketa marang pun Kakang Yayi. injih wonten tinimbalan ingkang ngadhawa Kang Mas Panji Tengkorak. Duduk. Wah, tar. Duduk. Coba cari balon. Tok. Ngelokne penonton dari ndase kaya takir. Sampeyan kaya kertas. Masa takir ndoke loro. Takir ki ndoke siji. Lah ndokmu, Ndokku loro. Takir. Loro iki soto. Oh, nek iso dikukur emu enak. lah aja. Yayi. Duduk. Walah, Panggal kotak-kotak ae to. Duduk. gede-gede. Agung. Woi. Iya, woi. Ya tinggal ini barang lho, Dok. Tok. Toprak kebatinan nih gitu. Nggih, kita ya. Duduk. Tenang. Lah, ora duwe action blas. Tok. Muni otok pisan ka sak tono cangkemmu kowe ta. Ndak ngecuk neh. Oprak sewengi taktuk kae. Lah ngethuk ki mau enak lho. Menantumu. Ayo omong digandrung. Gandrung sing apik. Yayi.
Injih batang Mas. Batang untumu pecah Yayi. Untung ora pecah. Kakang Mas kok batang kok Mas. batang Mas. Yo Kakang Mas nek ganteng-ganteng ngene Kakang Mas lha iki lho kakange kaya batang. Iki ora batang. Napa? Calon batang. Milih aku apa milih gorin? Duren sapa? Ha, ki. Oh, Padha bosoke. Yayi. padha prenguse. Ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan iki siramu bakal tak Taman Sari kok. Taman Sari, Makam Pahlawan iki mendembokmu. ana ing sakjroning Taman Sari kene siramu bakal tak gandring Yayi. Gandrung. Gandrung. Gandrung ding. Nggih. Siramu bakal tak gandrung, tak rum-rum tak senengke atimu Yayi. Injih Kang Mas. Alah guyune kaya buta. Guyune yo sing halus ra ping 3 wae. Ngono. Yayi. Injih Kang Mas. Ana ing sakjroning taman kene Ya diitung ya. siramu bakal tak Lah kok iso gandrunge iki lho. Pilok apa slendro? Slendro. Slendro pas yone. Memanismu kang jiwat Alah. Semalah tekan loja-loji lho. Joli. Memanismu hangu ngono. Marai kowe. Ora. Grandel. Sing apik to Kang Mas, engko ora tak damelke susu lho sampean nek gak. ala rasa digawe wong kare jimuk ae. Iya. Ngawur ae susu ning mburi kae lho. Kok aku dimiki. Wis gedhe bareng njaluk mie. Pak Lurah, Apa? enten kamar kosong. Mbok apa? Arep tak anggo. Wong edan. Memanismu kanggo jiwa Ya, pek jan bisa kaya nuntun wong picek malan. gandrung lho. Gandengan sing apik ngono lho, ibaratnya roman cara ketoprak Sabta Mandala Ngayogyakarta kaya dene Bu Marsidah karo Mas Pak Widayat. Widayat. Cara ketoprak Tulungagung siswa sedaya. Siswa budaya. Siswa budaya iki kaya kowe kaya Pak Kusyadi, kaya Ibu Siti Narsiam lho, gandrunge sing penak. Ngono kok Gandrung sing penak iki piye lho? Ngene lho Mas. Nah, digandeng Mbak Sulis. Nggih Mas. Badhe tindak pundi? Badhe buah batang niki lho Mas. Atang nah. Lah piye lho? Sulis gandeng mondol kaya nyonya karo ikon-ikone. Ngene lho Mbak kudune sampean lara iki. Mas Yuda badhe tindak pundi ngoten. Nggih, Mas Yuda badhe tindak pundi Mas? Niki lho nyuntikne mbae niki. Sing batang sing penyakit mlumpuk dadi siji nang kene. Yo wis sing apik Sing apik aja. Agawe runciting galih Piye kok? Ngono kok galih. marai. Ora. Aku lho wis apal. Iya. Kok mbok warai. Galih ngono. Galih, Galih. ya. Nanti le. Ramelu ya galih. Lara apa Lara tipes. Lara lopo kok. Roro apa? Kok iso lara? tak kira lara. Lara apa kang netya Arep mangku. Arep mangku, Mas Arep mangku. Piye? kene kontene Pak Yono. Kulino mangku ya. Kulino mangku Mangku apa? mangku purel. Mangku Mbak Sulis. Kene ya siram bakal tak pangku kene ya. Injih Kang Mas.
ping telu. Oh iya. Lali. Mbak dicopot kan lho Mbak ben ketok gila-gila ngene kan. Pik lah kaya. Menika menawi ngersakaken giok. Kaya arep nganyang melon. Upama ambune kaya ngene to. Iya, lho saka kene semua serepel. Kowe bar mangan solar lho. Mosok mambu to? Iya. Ki mangan apa ta aku? Mbah kok. Ayo, piye? Upama munduta rukmi. Kok rukmi to, Mas? Wong rukmi ya iso rukmi lho. Apa denek kane lho. Lah iki muni apa? Rukmi. Nek rukmi apa nek? Ruke apa? Rukemi. Maknane beda kaya. Tartamtu tak ruti. Kang badhe kersakaken anakan kethek monggo. Aku ki lho tuntunan gandengen kok malah dadi munyuk. Malah mbok-mbole padha karo gandeng munyuk. Ya gini lah. Pakunah. Iya. Kene Yayi. Lunggono ing pangkonku kene Yayi. Iya Kang Mas. Lah, Tapi meneng ae ya Mas. Ya. Wong sing paling rugi sak ngalam donya ya Pak Yono. Lah kok iso? Lah bayar larang lho, ora iso mangku. Larang lah bayar iki larang. Ora iso mangku. Lah kowe? Aku lho gak mbayar. Ya. Ini to. Bedel. Yayi. Ibarat wong numpak susu. Prau. Aku marai latah lho. Lah kok iso? Angger sing tak ngerti apa nih sampai kocak lho. Lah iki tuh ngerti apa? Ngerti kono lho kok. Aku Apa ngono iki apa? susu. Kok iso? Jan. Nah, nek kudune kan susu. Ngono ben ketok rada kok susu. Padha susune. Ayo. Upama munduta Pak prau ing lumampah tanpa welah ing madyaning jala nindi. Oh, nindi. Jala nindi. Wonge ra melu wis esuk mau. Nindi. Temah gonjing ngagenjong neng pagulingan. Wah. Ayo coba Yayi garwane pernah. Aku kepengen terus nek iso goblok ora umum. Aku kepengen midhangetne suaramu Yayi. Coba tembangke kanggo aku Yayi. Injih Kang Mas, panjenengan ngersakaken tembang menapa Kang Mas? Terselah Ya lah tunggu ya. Terserah lho. Kaya wong terserah. Wis karek siramu konar Sing penting penak kanggo dijogeti utawa kanggo ditayubke awit panjenengane Pak Suyono kuwi seneng ning gone tayub. Laton sing kena dienggo tayub Yayi. Tayub. Niki kopi jahe pripun, Co? Oke no, Oke, no, ini. padane cah hempiah-hempiah. Oke tok. Oke. Bodro moyo padak. Padak nih ya. Nek spesial kagem Pak Notel. Nggih. Mbah Yono. Lah nggih to. Parapane nggih Pak Notel ngoten to. Nggih. Buka celuk nggih niki. Nggih. Nggih. Nyeluk kancane monggo. Ya nyeluk Mbah Yono barang. Mangga. Wancine surup surya sisih wetan ada samolate rembulan wiwit dadari
jahe sampun Pak Dalang. Inggih istimewa Mas tenan lho, Mondol Cak. sampun nggih. Pamit sing apik lho, lar lungguh karo Mas Mondol. Ayang Mondol. Intian iki sampun kula lenggah nggih. Nggih, minararubiyen Mbak Sulit. Makasih Beb. Wah, luar biasa Nggih. Mondol Luar ya. biasa. Ditayuke, dijogeti ya kepenak. Luwes Irama rangkepe digarap cara tulungan. Agung. Wah, kanggo joget kok ya kepenak dasare tembange ya kopi jahe. Weh, cacak. Kimeng Mbak Sulit wis diaturke. Ya. Sakmenika giliranipun sinten bocange monggo. monggo jenengan biji menika masih 1 2 3 4 dumateng panjenengan. Purwasesa. Nah, ya Mas Pak Dalang Purbasasongko Purbasasa sinten? Ya iki bacute. nggih Urut. Ana Mbak Rani. ada Mbak Rani Puri Rahayu. Mbak Rani Puri Rahayu diaturi jumeneng monggo dipun sepati para kanca. Iya Mas. Ye. Duruk. Alhamdulillah kon suwe ora jamu pisan rasane legi suwe ora ketemu pisan karo Mbak Rani. Walah Pak saya ayu saya cantik dasare sak menika ya wis ngasta ana ing Kabupaten Magetan. Dadi jadwale ki wis ra kena dipiyak kok. Nggih. Oke, Mas mikir pun apa dereng kok sampean gak arep mbok Pak? Wong kok iso. Mas nggih. Lah niku sitoke. Oh. Oke, Mbak Rani lagi sehat nggih? Alhamdulillah Mas Yudo sehat. Panjenengan nggih sehat. Pangestunipun kula nggih sehat walafiat mboten kekurangan setunggal punapa. Tesih wonten Magetan nggih ngastanipun. Nggih. Panjenengan sing kemutan. Kemutan kula nek kalih panjenengan mriku ibaratipun wonten napa mriku kaitan batin ingkang boten saged Chemistry. dipun pisahaken. Chemistry. Alah. Chemistry. Nah, kowe lho nek iso ngomong-ngomongan ndang ngomong-ngomongan kono to blokok moncrot kuwi. Ya ora sampe moncrot to, Mas. Lah terus Ya mung cemet ngono tok. suaramu kabeh. Kene wae, Mas. Kene wae. Ya kaya ning jero guwa. Ya alon-alon wong sing sabar teko sebagai wong Jawa. Nggih. Asmane sinten? Iki asmane wis mari karek watuke iki lho 3 dina jek kumata iki. Asmane wis mari. Gak masuk angin barang to, Ben. Nama lho. Oh, nama. Masa ora tepang karo Mbak Rani kok iso. Ya asmane Mbak Rani sinten? Lah ya kuwi Lah, piye to? Kuwi wis ngene lho. Piye lah ditakoki lho. Asmane Mbak Rani sinten? Lah ya kuwi mau. Ngene lho lemu piye? tekoki lho kudune. Mbak Rani asmane niku sinten? Wis yo Rani kuwi. Yo Rani kuwi kok. Goblok Iya lho. to Mas. Oh, wetak wis. Kenalan nih. Ya kenalan. Lah iya, Mbak badhe tangkat asmane sampean sinten? Kula Rani Mas. Lah ya wis Rani ya wis. Ya to Ki. Lah wis kenal ngejak kenalan meneh iki lho. Lah ya wis kenal ae ngapa dadi etoke. Mbak Rani iki sing asta ana ing Kabupaten Magetan. Magetan. Dasare wonge ya ayu, lencir kuning, merah ati. Degane kambil ijo, Bejane sing duwe bojo. degane kambil gading. Bejane sing iso nyanding. Bebasan pring kuning mangklung nang pinggir kali sapa wonge ra pengin ngethok. Lencir kuning merah ati sapa wonge ra pengen nyipok. Mbak Cipok piye dal? Tak cipok muni. Munine piye? Makpuk. Kok iso makpuk ki lho kena apane? Ya kena lambene kono iso makpuk. Nek Mbak apa ki jenenge Mbak Rani ki beda karo Mbak Sulis. Nek Mbak Sulis ki piyayine anggun tur mraati, nek Mbak Rani ki rada cantas sithik. Dadi nek cara ngrayu beda karo Mbak Sulis. Mbok menawa cara musik, lho mumpung disiapi ana Oh campuran. iya. Nah, isa tak kowe mestine. Iso. Iso Mas. Lho, Leh. iki multi telenan. Bocah sitok iki multi. Multi talent.
telenan multi talenta kok telenan. Ayo nggih ngerajang apa? Nyuwun nadare G Mas. Lho njaluk nada. Jaluk nada bareng. Lah arep tuku yo ora duwe kok njaluk ae. Lino jaluk nada. Winginane ki jaluk sego, jaluk teh. Lagi itu jaluk nada. Kemajuan, Iki Pak. coba. G. Aku miku ki lho ben gak bandil. Cek. Lah iki lho gonmu bandil. Hari ini Enak. Lagi berarti kok gak muni ta? Katanya didol. Oh, Kita suara keyboard Mas. cek. Aku bersumpah. Nah, tenan suarane iki lho, suarane apik jane raine lho sing elek. Ya nek pengen apik yo dicet. Rayok dicet ya apa pager. Rene dicet. Hari ini aku bersumpah. Enak. Hari Iki ini kok ora entek iki piye to iki? Kok iso hari ini ae akan kubuka. Lah nek apal ora dhewe. Kuwi lho kok iso. Oh, pantene goblok. Piye pancen. Pancen goblok. Pas nek kono lho kenano. Lah kono endo. Pancen. Pancen goblok. Aja ngono to Mas. Meh. Kok akhirnya mapuk. Hari ini Orang ini sebenarnya merupakan CEO di aku bersumpah. Ia adalah merupakan CEO yang menyamar sebagai seorang dagelan, dasnya pelontos, sirahnya gundul kalian lho. Ini suara apa ya? Orang CEO lho blok. Akan kubuka pintu hatimu. Hari ini Ngono nah. sarung itu tabuk aku ngalih sih. Memang api yang ku bawa tak sebesar harapanmu, tapi mampu untuk menerangi jiwamu yang sunyi. Jane lho. Bagaimana? Nyanyi lho. Lho, piye to ki lho? Suarane yo apik. Suarane apik lho, lambene iki lho. Nek pesen nanti ya kok apik kaya ngene. Iya, Mbak, sampean anu, Mbak. Apik. Ya Allah. Iya Allah. Kok nesu iki Gemes mau lho, Mas. gemes Mbak Rani iki suwe ora ketemu karo kowe. Alah. Loh malah kene ya bales. Lah kok sampean wani bales Kene karo ra masalah. Kene ra masalah nek kene ya tak bales. Oh sampean wani bales karo Lah nyapa? Ngono kuwi sampean. Larang brambang timbangane lombok. Apa kuwi? Larang wong lanang timbangane wong wedok. Oh. Alah. Sepet-sepet sawun entak. Dimpet-empet sesuai ra betah. Lah, modele kok. Modele. Kurang ajar sampean. Wani karo wong Lho, wedok. nyapa ora wani? Nah, Kene. Tak bales lho. Dam. Bales tenan piye? Ndak. Dipersani wong akeh ra isin kowe. Ora wedi. Tak bales. Bales. Yoh titen ono. Kapokmu kapan? Kapokmu kapan? Gone kae lho matane ngene kae lho. Gonku kok enek-eneke lho. Kayo ra wani. Lah nyapa ora wani? Dilindungi badan hukum. Apa badan hukum? BH. Awakmu mau kan wis apa tegese wis nembang kanggo Mbak Rani. Ya. Nek wis tembange cara kae, umpama awakmu duet wong loro karo Mbak Rani, lagu kesukaanmu, kecintaanmu apa? Oke, tetep pelok barang. Pelok barang apa lho lagune? Lho. Sesuai dengan Mbak Rani sing Nah, sing wonge wajah iki ketok manis. berarti kowe nembang Manis. pelok barang. Pelok barang. Sing endi lagune? Manis dek
kowe kencing manis. Pancen manis. Terus ya kencing manis kok. Oh, kowe kuwi lagine. Ya, Musik-musik ben adik-adik. Oke. Iya. Ya. Ayo ngomong karo kanca-kanca kaya Kanca-kanca, monggo dipun iringi genipun manis nggih. Share. Asik. Ayo. Soal
Siap. Thank you. Sukron suwondo ya itu. Sukron kasiron. Sukron kasiran. Hebat kanca-kanca. Wah. Tembangan ki meng lagune apa Mas Mondel? Manis Larase pelok barang. Wah, edan. Wah. Saya lega, saya seneng jroning atimu awakmu wis nembang sakloron karo panjenengane Mbak Rani. Sulistya Budi Iramawati. Weh. Rani Puri Rahayu. Wes. Saiki genti salajengipun nggih Mas nggih. Nika wonten Mbak sinten panjenengan? Mbak Marfuah. Jengkaripun Mbak Marfuah kalian Mas Mondel yen Cinandra Panyayah Cantoko ingkang munya jroning Balumbang Kodhok ngorek. Tak temokne kaya mantene iki lho kan ya seneng. Kan cita-citamu pengen nikah karo Mbak Marfuah. Sampean saking mriko, Mas Mondel saking mriko perapatan mriko. Iya, adomen. Mriki mawon. Wah, iya nek wong Sokolo dumawaing kodrat piye wis kaya dalange Boraswara. Iya. Kaya dalange karo marai para siswa. Ngerusak pasaranku gitu. Nalika semana sifat jalutan api wanita ingkang gebyor alaming madya ngancik alaming dewasa mestuti ila jaring para kina ingkang sinandhe ngawiyak jinempana ing maruta. Mantene maju. Mantene kok iso malah lolak. Nalika semana tumuli lumaksana lon-lonan temanten sarimbit netepi tata upacara wadat widi temanten kekalih sami-sami mekslitipun. Kok malah simpangan iki lho. Yo manten sak ngisore Taro Pagung ya langsung nuwun sewu Mbak nggih mengke damel sawat-sawatan nggih. Nek saged mengke pas matane sisih kiwa nggih. Gantalan kok. Gantalan ya kok pas raine ya Mbak ya nggih. Lumaksana lon-lonan temanten sarimbit arsa tepi adat widhi-widana ingkang sampun kemarang lumaksana sakala kumlawe astane hambalang bantal tumiba wonten rainipun. Iki lho apa iki? Iki lho apa? Matane lho. Iki ngapa? Ada barang raiku lho. Wah iki sawat-sawatan gawe gantal kuwi lho. Lha ora aku gatal. Lah kan gene gantal ijole gedang ngono lho. Ya enak loh Mas. Sampeyan kurang banter Mbak, kudune ngene lho, kudune ngono mau. Wong kok iso lon-lonan denira lumaksana minggah madyaning Sitinggil Binaturata sak ngandhapipun Taro Pagung. Sang pujangganing dap arsa ngucap mantram sakti kidung rahayu gonggo trigonggo durga mendak kala sirna ngucap mantram sakti kidung rahayu sang pujangganing daup. Kula pinangka pujangga daup. Inggih. Ngerangkep Mas. Jan. Sarwa-sarwi kok nggih. Waalaikumsalam. Tebak bosok liya-liya gali asem lemah abang nyimpang lemah putih nyingkri teka welas teko asih blebelas matane jak sisih. Lebine ponak pinangkanten bare Alfamart Indomaret. Tebak bosok liya-liya gali asem lemah abang nyimpang lemah putih asem melawan Alfamart Indomaret. Mantene adus. Gapyuk rinangkul kinempit-kempit temanten sarimbit nyuwun idi berkah pangestu ing sakala temanten Walik. Mantene wedok makute. Sing sungkem ki manten wedok. Ya aku wedi kualat. Lah kok wedi kualat? Wong biasa nyunatne kono. Oh, ya sing sungkem kowe. Manten kakung sumungkem wonten ngersanipun temanten putri sakala temanten putri Hamidah punang Antiga ngideki ndokipun temanten aku kapidah. Aduh, Mas. Tani aduh. Piye ta kowe iki? Piye? Nyapa? Doku di sing didok. Apa yang mengemak terus? Nggih.
Gapyuk rinangkul kinempit kempit gegandengan asta datan ginggang sarikma pinara sasra minggah madyaning sitinggil binaturata pinunggel gamelan lokananta. Pinunggel gamelan lokananta kasih samya gegandengan. Pak Lurah, mbok nyilih kamar sedelo ya Pak Lurah. Arek mbok nggo nyapa? Lho, manten anyar yo bulan madu. Ya tapi yo ngenteni. Ya sunah-sunah ora lagi. Waki omongan ngono tok mesti ya ora oleh kok isa. Sakwise awakmu tetembangan utawa gegandengan asta karo temanten putri mbok coba ditunjukkan dengan cinta supaya cintanya tidak terpisahkan, hanya maut yang memisahkan. Nadanya coba. Ayo tukang kibetnya mulai kok ya ora. Nih. Napa iki cinta tak terpisahkan? Nggih. Tresno iki dudu mung dolanan. Kabeh mau amarga kahanan. Sing tak jaluk amung kesabaran. Wedah. Nangis to, Mas. Nangis apa matane keculek kok. Mugi Gusti paring kasembatan. Entah mentah suarane. Mengadem hatiku ben aku mlayu lan tanggung jawab Jual mahal no. mahal. itu palsu. Itu jual mahal. Suwun. Nggih, monggo katuran pinarak lenggah. Wah, Suarane cak mondol kok jebule kok wah. Wah, nyolong istimewa lho. Mondol iku nyolong kethek pancinan Nyolong petek. nyolong petek. Wah, Malah ketake nyolong mboten petek. pati ndayani ning Nggih. swantenipun. Wah istimewa tenan kok. Juara lomba karaoke ya. Tingkat kecamatan Gitu. ini peserta enten sekawan doso gangsal. Mas Juara Mondol nomor setunggal, pinten? tunggal niki. Edian, Sing edian, edian. 44 bisu kabeh. Kan bisu ya melok lomba nyanyi. Ora kenah kok ya. Diaturke mau lumantar Mbak Marfuah. Nggih. Isih ana kekalih menika disarengne napa piyambak-piyambak Mas? Setunggal iya. Setunggal Mbak. Niki riyen nggih, Mbak. Sapa iki ya? Mbak Hani. Mbak Hani. Niki spesialisin delongtung ngoten. Oh ngaten niki. Nggih. Wah, ya sip berarti. Nggih, Wah, cocok karo setelane Mbak Yono. Sono cocok iki. Orang ini sebenarnya merupakan CEO di perusahaan OOH miliknya sendiri. Dia adalah seorang CEO dari keluarga biasa dan hidup Si pewaris keluarga Zhang. Iya. demi sebuah misi yang ia rencanakan. yang memiliki giok naga ini. Masih sangat menjalani masing-masing. Asik. Wilujeng dalu Mbak Hani. Selamat malam Mas Yudo. Pripun Mas kabaripun Mondol. nggih sehat nggih Sehat. panjenengan dereng ngantuk toh? Dereng. Tesik semangat Tasik semangat. menghibur Bapak
Ibu hadirin ingkang kepareng pinarak lenggah utaminipun keluarga ageng Bapak Kepala Desa Bapak Suyono sarimbit keluarga Ibu Umi. Nggih. Piyayine menika remenanipun tayub. Oh nggih. Dewi nggih pun payub. Wonten mriki. Nggih. Dasare panjenengan nggih menapa menika termasuk salah setunggaling waranggono tayub dadi ya wis pas nek ditimbali Bapak Suyono. Nggih. Wah, jas buka iket blangkon sama juga Sami mawon. cocok tenan anake isa. Panjenengan ngaturi menapa monggo mumpung menika kepanggih kalian kanca-kanca para niyaga lan Mas Mondelan kula tetembangan ingkang nuansanipun tayub monggo dipun keparengaken. Pripun Pak Dalang? Manut Dan apa biasane spesialisasimu apa? Senengane Diaturke bakune cara etanan. Nggih, kula nderek rencang-rencang mawon. Nah, lek ngecomke Mas Rendra karo Mas Pripun? Doni. Tembang kangen Pak Dalang. Tembang kangen engko nek kanca-kanca rame-rame iki nek kowe ijen ya spesialisme apa to Oh Mbak? nggih. Karangkates. Cocok Pak. Boleh. Cocok. Nggih, kaya muathuk lho sampean. Karangkates bendungan wewengkon Lawang. Karangkates Ya. nggih, joget enak iki kok. Monggo Pak nek bareng nderek mbeksa monggo. Ya. Ayo Don buka bonang. Dan nem-nem loro ji ayo. Apa?
Kentung. Batik batisan. Nggih. Jahat. Kowe dan. Matur nuwun, Mbak. Lah rapas kok cacotmu. Rapas nek. Cangkemane angel. Nggih, menika wonten panyuwunan saking Kadang Sinoman Cak Yuda. Cek dipunaturaken. Ngersake Puspita Nala. Kowe cocok. Nggih, ugi menika Ngan sing ngaturke. kalau wau Pak Soirin Gareng izin ora iso nderekke niku nyuwun Caping Gunung Jembeng, Jengleng. Mbak Sulis berarti engko. Nggih, terus menika wonten malih Pak Martip. Nah, sonten wau ten mriki. Menika bablas mirsani live saking griya Mas Dalang. Oh nggih, matur nuwun. Ha. Niki spesialisasine niki nek Puspita Nala niki. Nggih. Cah niki lho. Ha. Ndek. Nggih, disepati Mas Bambang. Sepat-sepat Mas Bambang. Saking tresnane kanca-kanca dateng Mas Mondol menika. Nggih, wilujeng dalu Pak Dalang. Wilujeng dalu Mbak Vela. Selamat malam Cak Yuda. Lah. Mati. Anu kedudul. Oh, kedudul. Mbak Mela. Malam. Sehat nggih panjenengan? Sehat, alhamdulillah. Titik sumunar cahyane kok kawis tinggal gembira. Oh iya, harus dong. Heeh. Lah mati lagi. Smile ngoten lho Nggih, harus ya. Nggih. Dadi nek disawang ki anu kersane mboten negatif ngeten iki lho. Lah ngene iki sampean ibaratnya positif. dedet nggih. Positif karo negatif. Iya. Iki plus iki min. Heeh. Malah iso Entek bateraimu ta. iso ngetono setrum malah. Masa? Iya. Niki wonten pamundutan Puspita Nala saking kanca-kanca Sinoman. Puspita kembang nala ki ati. Ateges kembange ngati ora ana liya kejaba mung sliramu Yai. Iki tenan jare. Wani ora? Ora iso, wanine wani tapi iso purane niki lho, jajal ndak. Ih, Kaya noprak kok. Iki tenan jare. iki tenan jare. Ih, ngarep omong sik. Lah iya. Nang. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana lima, ning bumi ya mung siji. Siramu sing tak tresnani ya. Iki tenan jare. Biasa wong lanang iki ngono kuwi. Lambe-lambe lamis. Lamis. Omong kosong. Ngomong kosong, tong kosong berbunyi Nyaring. nyaring. Nek ora mesti ora ngono kuwi ya. Ora ngono kuwi. Apa panjalukmu bakal tak turuti? Tenan apa ora? Iki tenan. Dele teh. Iki tenan jare ngono. Jelas ngapuci. Ngapusi. Puspita Nala Nggih. diaturke. Ayo Mas Mondol coba sih. Ya, Pak. Katur. Nggih. Sian. Menika taksih wonten malih kang ngersakaken kala wau Cak Anu, Yuda. Caping Gunung. Caping Gunung. Cocok karo hawane, cocok karo piyayine asli saka Putri Gunung Blitar Selatan. Ora ana liya kejaba mung Mbak Sulis Eva, Mas. Weh. Sulis Eva. Diaturi jumeneng monggo sepate para kanca monggo-monggo lah sumangga.
Wah, berjumpa lagi di season yang kedua. Yang kedua. Bate saya semangat ya. Tasih semangat 45 Mas. Cak Mondol semangat toh. Semangat. Se. Aja nganti lali lho Mbak Sulis ki bar ngetokke wujude. Ngetokke apa iki? Kayak tegese sebuah karya tetembangan baru, Nggih. pencipta lagu iki. Apa iya toh? Iya sing gak salah judule apa kuwi apa Mbak judule? Rinoso lah. Rinoso. Kuwi enak kuwi aku seneng ate Alah. apal aku lagune Rinoso Piye, sing ate Mas? apal. Nek gak salah wi piye to Mbak ngarep-ngarepe? Oh kemeruh. Wong is kari nonton kok dadak lali. Nah, nggih, Mbak Tiba. Nggih. Nek biasanya penjenengan nembang album penjenengan karena sudah mempunyai album. Cangkeme wong melarat, wong sugih album goblok kowe. Karena sudah mempunyai album penjenengan ya biasanya kan Rinoso. Masa kaya cangkemane beda. Benten. Cak Mondol nggih gadah lagu. Ah kon duwe lagu. Apa? Oh akeh aku sampe lali kok. Gitu Sampai akeh tenan lali. apa ora? Loh, tenan iki tenan lah lali. Pacule ra ono kari gundule. Cobi sekedhik mawon tembang penjenengan, cobi kersane masyarakat pirsa tembange penjenengan sekedhik. Nggih. Cobi, Sekedhik cobi. mawon. Sekedhik Pelok mawon. pelok 6. Pelok 6, pelok 6. Dek din. Dedin, bocah dek kandelan anak suwaduk kene ora. Mas Aridin belok Pelok 6. iki lho kok iso. Rinoso saya terasa karo sarasane diriyo. Wis sakmono ae Mas. Cupli antok. Kaya didolar. Kaya cetil ngerti bae ya tulisnya ya apik tenan. Rinoso kaya lah tak apalne ya. Nggih. Tanggung MC sesuk. Niku kula ndamel nalika kula nembe jatuh cinta nika. Wah, iya. Walah, nalika semono nggih. Atase perawan nika nggih. Zaman gandrung karo mondol biyen niku. Loh. Jaman gadrung karo mondol terus ditolak karo maratuane kan. Nggih. Samping anu, Menika pamundutan caping gunung. Siap. Siap. Nggih. Niki dijembeng. Lho iya no. Nggih no, anu jengleng. Nggih. Niki masak sing dijenggleng kula mawon mboten kalih Dik Rani to. Dek Rani nembe mawon poso Daud. Bosan Daud niku pripun? Sedina poso sedina ora. Oh ngaten. Niki sing jembeng sinten? Kula kalih Mas Mandel. Oh ngaten. Nggih. Leh, kula dijembeng panjenengan kalih Sing dijembeng kono iki anggrek apa? menika. Jengleng. Jengleng. Jengleng wong loro ya biasa to Mbak Luis biasane rong truk Lho, jengleng. dijenggleng ki nek ora dijembeng ngene ya gak penak lho. Alah, hasilnya ya. Entahlah mulih ya. Lah napa kok mulai? Lah perkara jembeng nih Mbak. Capi. Kula riyen nggih Mas Mandel nggih. Ayo sumikir saka papan kene sumikir ya. Mandura tole mandura. Mundura. Sing penak ya Mas. Iya ya Mbak Sulis. Saben bengi nyawa kok mek gur ngono Mas? Lah urung kok iso. Hai. Mas Mbak dipas ayo Mbak yo dipas nih Mbak yo apa Duh, Gol kok ora Penak, rugi lek Mas. jamu ndok bebek papat timeng. Ora rugi tenan. Lah piye Mbak? sekeca Mas. Enak tenan ya? Nggih. Alah, engko tanduk. Ya kowe coba. Ketika aku ya. Cak Modal. Iso tenan para. Iso. Kok ngarep kok mburi? Alah, urung. Sik kelonteni. Dirungokne sik ta. Yen memajang Asik. mongkar Asik. jangar kuning Asik. jangar kuning jangar kuning
Alah. Ingah Ki iso apa ora to? Iso apa ora? Abot arep dijunjung. Lho karek nyolot lho kok sing ngongkon junjung lho sapa? Wong didesekne kowe. Lho iki lho wis adoh lho, Ndang. Lah iya. Panci menapa menika caping gunung niku nek damel jenglengan ya penak tenan. Oh, saestu sekeca. Oleh panjenengan sing bawa Lah nggih tergantung sing jenggleng lho Mas. Mending. Tergantung to. Tergantung sing jenggleng Sing jenggleng sapa. Lah nek Nggih. kula karo panjenengan mesti apike. Cocok. Bos Sasongko ya mesti apike. Cocok. Coba to Mas Purbo Sasongko panjenengan kula. Mereka mesti apik mesti sae. Nggih. Lah nek Mas Purbo ya sae. Sae. Jenggleng mesti ya pas. Nggih. Yap. Nah, panjenengan kula kan mesti sae ya kesekeca to. Gak ceglek nggon dhewe iki lho. Wis cocok badar sejatine wujud wis jelas. Apik tenan wis. Ono Piye? rauman ra apa-apa, entuk sing kotak. Ayo tak rek. Ya. Yap. Yap. Sampun Mas, pesane larine sampun pejah. Aku ora kuat aku mbokmu. Aku tukang nondrok. Ayo, Mbak. Alah, enak Jan. Mas bisa nih kan. Allah, ayo. Piye ta? Kok mesti ra Sing tak iso to? karepne iki ya, sirah ning kene, bokong ning nguri. Sirah digoceki, bokong ning nguri ayo, Mas. Nah, ngono lho kok sirah diusep-usep nek kuping nek budek ayo ta. Duh. Sitail mbok menawa ora kena mbok genteni ta. Sitail. Alhamdulillah ti. Lega sum. Meh jadi tok. Alhamdulillah. Wes sum. Sesuk kapok sum aku sum kapok. Sesuk dinggo neh. Ya, terus ke. Mas Din. Panggah kembang itu Din. Paciteng. Malar ke. Alar deh, Pak. Dung tak nentu detak tak. Mana?
rono elek senengane Lah, iya. jare aku kapok sum. Cara gempae epicentrume ning kono. Lah kok sesuk tuman aku. Panas dan Jansine Piye Mas janjine piye aja esuk-esuk aja mepet-mepet. parian Mas, parian. Tarian boleh. Monggo Nggih. panjenengan. Niki kagem sinten nggih? Pak Yono nggih saged temanten. Pak Yono. Saged nggih. Ning Kertasana Kertasana jalan kaki. jalan kaki. Bapak Suyono. Bapak Suyono, semoga kathah rezeki. Amin. Amin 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 amin. Amin Allahumma amin. Tuku pentol, Pentol, ngombene es teh. es teh, Pak Notol duwike akeh. tuku pentol ning pasar Klewer. Apa kuwi, Mbak? Pak Notol sindene nyuwun sawer. Oh jahat. Kewer-kewer piye to, Pak? Menyang kono. Pas nih ta. Dipasne to Mas. Larase to, Cak. Ngono. Menyang wono. Lah, Di tradung pitik. Lho. Kok apes men lho. iku paling nggih Pak Yono nyuwun dhuwit kok biasane ngoten, biasane. Nggih, biasane. Iya ya Iya. Iya. Mangga. Sampun. Lah, Nggih. tarian apa? Lah, Pak Dalang. Langsung mawon. Pak Dalang. Kok langgame dikancani barani. Ben Barani. setel iki suwera satu panggung kok. Berarti Mbak Rani nggih ken parian. Oh nggih. X Cakra anu. Oh, mik ini. Cakra kembar. Malah kaya terigu. Tuku celana kanggo Pak Yono. Lho, Pak Yono tuku celana. Mugi Pak Yono sekeluarga panjang yuswa. Amin. Amin. Sawerane. Mula kok cah iki senengane ya. Lho lah anggotane kok keri sita campur sari. Ya aneh-aneh lho, Cak. Cak cuke keri ya, Mas. Dek mekeh. Walah. Pindah rene. Ya anggota. Lho. Lah dalan. Panas udan aling-aling caping nadyan wadon. Wah, ngunjuk riyen. Unjuk ta. Nggih. Sareta Kali ulon apa setya ning kelak ben kono ae kok. Heno pane banyu monggo diran
bareng enek cukil malah kita regeng. Mau sepi lho bareng enek cukil ya kita rada urip dan urip tenan. Sekarang bisa Ya. Lanjut ya Mas. Woi, serok kok ya. sian. Rock and roll. Cuke, curung. Masuk, oke. Sekarang